Para harimin sekalian. Kok hariminnya apa haridin pisan? Ngantek keselak ka lho. Banyol ya banyol nek kuwi memasakan kuwi. Hadirin kok harimin. Harimin maratuamu kok. Lagu ini saya persembahkan buat Bapak Muladi juga kepada perangkat desa, khususnya Bapak Kepala Desel yang sudah Desa. Nah, niku lho. Usahane iku dodol desel ngoten. Sebuah lagu berselintutan. Monggo Mas, dados. Monggo. Ho, sik tok iku jane penyanyi apa begal mengerak mengkring. Suwerke. Saikine terus terang sliramu kawitane kakang ya amung sembranan
Rata anggap temenan kok kebablasan. Yo. kasih Bina Rumiyin wah. Alhamdulillah luar biasa. Iso nembang, iso nglawak sik muda. Weh jan rumah. Kula anu. Iki. Mbak Cange. Iki. Lah niki nek golek dagelan sing nom-nom umur-umur selawe terus. Lah mbok yo aku ki sok-sok dilebokke dagelan barang ngono. Lah sing bayari sapa? Lah yo dibayar dhewe ngono tak bayar-bayar dhewe. Angger ngetoprak kok mriki Joko Klenteng sing dijak kuwi. Oh Pakde mantep wingi Pakde Sukron. Oh ngaten. Iki bodho mlumpuk ten ngene kirun mriko lho guyon gayeng. Dadas kenapa kok golek dagelan nom-nom? Regenerasi katanya. Regenerasi satu itu, yang kedua ben radek suwi, jangger ketuweken cepet mati bodho. Lah saestu kula niku wis entek dagelan 13, Pak Gembur, Pak Bawa Nduwer, Pak Kancil, terus Slamet Embing, Pak Bak, Pak Kolik, Pak Cimpling, Pak Pete, Pak Bunder, Mbah Ranto, Gudel Marlan, Kediri. Wah, meh 13. Sing kula sing tukang ngumpani, sing kula blongke niku wis 13 sing entek. Sing dadi konge iki 13. 13. Lah niki ngeten iki nek pethuk piantun ya ora dijawab ki takon. Diwangsuli ki modele gak penak lho Sak. Oh ngono. Pripun to, Pak? Kula jengger ndugi ngeten iki Mbak Cange. Anu nih Pak Kirun nggih. Lah Pak Bagio kali Pak Kolik pundi? Harga tak wangsuli ki piye? Tak wangsul. Kula nggih terpaksa wong ditanya ya menjawab. Nuwun sewu Pak Kolik kabundut 2009, Pak Bak 2010 sampun meninggal sedaya. Mboten niku wonge sing tekon turun oleh kula ngeten iki. Ki kok urung ngono kira-kira. Lah, gak penek modele kene. Baru dongakne. Mula dagelan ki nek cerdas sebetulnya enggak akan lekang. Padha kali wayang kulit. Wayang kulit itu dolah piye gak akan kehabisan. Padha nggon komedi nggih ngaten. Katon cerdas gelem sinau. Lah niki anak Sandirana iki nerokne pake jane wis entuk paitan kok. Wis iso tuku sawah barang. Lah nggih contone nek kula riyen nami kula niki Kirun, omah kula saking Mediun. Timbali Pak Mulati matur nuwun, insyaallah bareng-bareng guyub rukun. Kirun Sandirana. Sandirana. Nami kula TB asli, awakku kuru merga kurang gizi. Aku nek ngamuk bojoku wedi, dirangkul, dicandak terus dimii. Wah, niku ABC ne ngoten niku. Cop der. Ngono modele. Mangkok Semang kudu takok, plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja ndodok, Bu.
aja ndodok mengko yen dodok dileboni kodhok. Wong ibu-ibu lemu ya iso kok sing lenggah bodho damis-damis. Lateng mriki lah mbok dhe kula. Piye? Delok wayangan iki lungguh ngarep, ora gawe jarik, gawe span sak menten niki. Lungguh ngarep kayak barudan. Tek lungguhe ndodok lek kono kodhok mendem. Darani lek. Goleki gua selo mangkleng. Pacarku anteng, Pancene gendeng, yen adus peteng, mesti tak injeng. bareng weruh Terus ngaler karo pedenteng. Mas aku. sepelane pake ngoten niku riyen. Iki berarti ya cucak rawa iso, cucak rawa Oh, kambang niku. mesti blesete. Nah, Lah niku nggih. Mesti blesete. tim blesete. Mergo Mbah Sandirono almarhum Ah, terus iya, iya. dagelan-dagelan sepuh paling biyen ora biyen iso nembang iso nabuh. Nah, Ten laras tengeng oke. Lah nek dagelan nom-nom ngeten iki ya karo ngeten iki ora patek nyang. Ora Pokoke patek banyolan cucak rawa kalih ya dirujak. Rujak ya angel ge. Angel, Terong. kok nek kalih ngaten iki mboten nate nyang kok. Nek niki lho, pucung nyang terus. Nek pucung niku jek tadi. Pucung Isa. ki pemirsa ngelmu. Aja kleru lho ya. Ki Kediri lho, Kediri iki nggon budaya. Dalang kondang Kediri. Ketoprak apik Kediri, grawitan Kediri. Aja ngisi-ngisini wae. Ngelmu iku aduh sayang moi moi mo lah wong kowe sing marai ya ngono sora kowe anak Sandirono ngampe ra iso tapuk lah Ya isin to bane kula mboten saged teh. Golek pasaran nih. Mosok kalah karo Hengki aku. iya iya Ya kalah ganteng titik. ilmu Ya Mas Joko, pucung Mas. Niki Niki kerawitan apa nyuwun sewu? niki Paramita Kencana. Wow. Paramita Kencana. Ngoten. Pancen Paramita Rusadi iki. Ya bener. Paramita Kencana kanca-kanca sing penak lagi. Iki suarane sembarang iso lho iki. Ngilmu pripun? Suara kula pripun? iya Mangsane ngenyek ngene karo Mas ra iso. Wong medya nada-ada. Nah, ngilmu pripun bucange? Apik. Ngene iki tak randang nembang dindi kok didaluki pendapat kaya ngilmu iku kelakone kanthi laku titik wale kanggo Hei! Salah kok pede. Kok salah pripun to, Bah? Suwek lambemu. Kowe ngerti cupong ora? Pucung. Pucung kok cupung. Ngelmu iku aduh sayang mai lawang kowe sing marai ya ngono penak itu Mas Joko arek kanca-kanca Paramita Kencana. Aja ngisin-ngisini lho, Mas. Nek ketoke minderi ngomong. Iya. Joko Klenteng sing ngendang kok minder. Lah, lha Ora enek critane. Remi sik diutang aku 800. Lho. Ora minder gak Ya bacot. Allah remi barang ta. piye wong Utange ngene aku 3.000 ya urung. piye wong sing genepi aku kok Nah, mulane abahe padus dagelan nom iku perlune ben gelem dijak remi. bacok lambemu kuwi Mas aku wae. ngelmu ayo Ngilmu iku kelakone kanthi laku titik wale. Apik lho jane. Kan guyune ngenyek lho kan. rasa nembang Ora nembang ya wis. penging sarapan telek ora kenek Sakene sloloten niku kok ya. Sarapan osok ayo Niki anu ben ditutup karo niki Yani Megawati menika swasana ngangsek dalu ora krasa iki
Nggih lah. Panjenengan dipundhut Nyambut gawe nek seneng atine. Lah, panjenengan dipundhut saka Singkang Kandal Pak Muladi panjenengan sonten nggon panjenengan lak paring wedang. Sesora sithik-sithik. Nggih, pengaosan ora nggih, lah wau rak sampun kula singgung sing penting sakinah mawaddah warahmah. Warahmah utawa samara. Pagelaraning dalu punika nunggak semi anggenipun Bapak Muladi Amiwaha ingkang putra-putri. Jumbuh kalian pagelaran dalu punika kepanggih jatukranipun wontenipun Andik TB kepanggih kalian Jeng Yanik Megawati. Yanik Megawati candrane Cantuka munya jroning tirta. Kawin kali niki temu. Lho lho, mbok nggih. Wani pira kok ya? Watatitah. Ora apa. Ora. Watatitah digedhoke iso terus mencelat kaya ngono kuwi. Kaget sampean dodok niku lho. Lho nek krungu dodokan ku mesti dadi wayang wong bujange. Pindha Cantuka munya jroning tirta. Kodhok ngorek. Kene mbokmu kene munggah. Lah niki mboke cacah Mas. Lah nggih. Nah. Ayo kodhoke. Ben dicontoni nek. Gandengan langsung gandeng. Lah ben dicondro. Ibu Rudi Gareng anganti calon kencing manis. Mosok manten kok calon kencing manis. Lah kuwi Mbak Yumu. Lah nggih. Mencorong cayane ingkang Putri Pindha Widodari. Ha iki terus parane Kekan beta kucing. Kandanan asta mubeng-mubeng gandeng-gandeng. Jenengan iku pripun to? Ate kaya laron brondoli. Suwuk kodhok ngorek. Hah, monggo. Ini Bapak Muladi sekalian Ibu keluarga sedaya ngaturaken gunging panuwun niki badhe ngaturaken tetembangan katur panjenengan sedaya monggo. Men temu niki. Sapa sing arep nemokne kowe? Lah kowe entuk, lah kowe garwane kamar. Syukur kowe, syukur. Katene ki Mbak Cangek, mosok kenal aku pisan langsung dicekeli tanganku. Sing nyekeli sapa? Ora apa-apa. Lho mbiyen ki tau enek ya dagelan ngono kuwi nyandaki bojone dalang mulih plites sepur ndase. Tenan mbek tau enek ngono kuwi. Lho kuwi contoh kuwi mbiyen tau ngono kuwi. Oh. Mas aku yang apa? Makasih. Tak ngene iki jan bapake blejet. Muni makasih. Coba mlaku tetembangan mlayu ning Banyuwangi ya, Nduk. Ora ketang cengkir gading ngaturna. Lho. Menika saurane diaturke kagem para sutresna budaya pangapunten menika nawalane pirang-pirang kula waca karo mlaku menika kala wau. Cengkir gading kunjuk Pak Muladi ya, Nduk. Pak Muladi, sampean nate nderek sowan ngriki, wayangan ngriki. Insyaallah nggih. Kira-kira sing pertama biyen wong iki saurarane elingku ya wis enek ping pira ngono. Diaturke cengkir gading. Woi. Lombok motor banget cengkir gading ala banyu iki. Ayo ae. Oneng kaya berawan lembenge wong ayu Jangan kuning perayuran awe kaya perawan pengen ono sono pari cengkir jati iki lombok sekar kendenge cengkir
kelopo Layang tomi yang kira samancung Keke sendana Cicira tomi kialem Dong kalian sedang Bene ono Unduh terima kasih matur nuwun pinak rumiyin Mas Kirun. Pangapunten Agung, mengko kapan-kapan perkara hiburan dibajutke malih. Alhamdulillah ingkang wigati. Mriko damar manjung jinung petugi sak mangke. Nggih, lepat nyuwun pamunten ingkang wigati ndedonga sesarengan. Mugi-mugi temanten kekalih atut-rutut reruntungan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Muladi sekalian ibu lan para keluarga pinaringan dirga yuswa kuat selamat fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Suwun Mbak Cangik kula dherekaken monggo. Iki sembah nuwun sanget Abah Kirun, Mas Sandirini karo dulur kulanang saka Ngawi iki Mas Joko Klenteng. Terima kasih, Cak Bagus. Sowan nang ngarsane Kanjeng Jana Prabu Duryudana Sawat jajukane sayu ndak derekke yo. Kuku sing tupa kang kumelun mreken tiasa ngabeke. Kawengku sagung dadakan nanging sanget angikipi sang rasikane kaputra kangan jok saking ati sang resi kaneka putra kangan jok saking wiyati diri kakang munggel kawi lan kantu ingkang narita inggih menika ingkang mapan wonten ing alun-alun negara Ngasina ing alun-alun Gajahwaya. Ari sore para sata Kurawa ingkang tinendekan dening satring Banjarsana Raden Dursasana. Kuwi mulat nabi dawuh saking Padhe Sang Sakradya bedol ponang gedhewane.
kabeh sanjata tanamu tujuh busana nyata kanggo mingkas satu sati kanggo meka. Lamret kantil puntuting gluk-glik. Kula
ingkang sowandian kene Lesmana kene Krapa kang tumingal tanpa samya medali nglatek ngodo tanyangkung manguntang niti benjang sangati mijil Latinyo metari wasrasta surawi laga nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Eyang Pandhita Durna tuwin Kanjeng Eyang Patih Harya Sangkuni menapa sababipun dinten samangke kang putra kula pun Lesmana tinimbalan kagiat mapan wonten salebeting manah kula ndadosaken bingunging penggalih kula menapa baya ingkang kula gol kaya ngene Kaya ngene kakon golek wahyu ki lera wahyune wong sobek ki apa ya nana. Nek gandrik sondolotes. Nah. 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 Lole somolola, somarante asta gumlamrit kanil buntute sogrek Allah. Allah. Lakoni penggawean sing abot dicuni. Ger Lesmana Mandra Kumara. Iki ngene ya, Nger. Dina iki ingkang mapan ana Pasukan Agung Negara Ngastina, pone yang didhawuhi dening anak Prabu Duryudana ya ramamu. Magepokan kawan wahyu kang bakal tumurun mapan ana ing Gangga Wirayang ya ki wahyu Cakraning Rat. Ya wahyu ning Kanalindran. Jeneng sira Angger Lesmana Mandra Kumara ta Mas Putu Lesmana bakal nampa dawuh. Dina iki tinanggenan nderekake pun bapa mapan ana ing alas Gangga Wirayang saperlu tapa brata memati hangga gayuh tumuruning wahyu ya Angger. Pangapunten ingkang agung saderengipun Kanjeng Eyang Durna. Yen to pancen dinten samangke kula kinarya kedah gayuh wujuding wahyu. Kepareng badhe mundhut pitaken menapa pareng. Jan kowe iki lular klulur. Ngono sandalmu ra kon ilang iki ya. Wong iki mbaya cak-cek wek. Dadi sak durunge sandale dicolong wong nyolong sandale kancane dhisik. Jeneng sira mundhut pitakon apa, Nger? Lesmana Nger. Wahyu menika lanang menapa wedok Kanjeng Eyang? Iya. Ngene iki lho sing dadekke budheke mustakanipun Eyang iki ya kaya ngene iki. Menika pun Eyang kon randang tuwa. Wahyu kuwi ora lanang, ora wadon ya Nger. Lho, nek ngaten wahyu niku banci lho. Wis. Gedhing aku ngoten niku. Niku tak tapuk pisan lho. Kowe iki anak ratu aja nganti ngisin-ngisini ya, Nger. Kowe kudu mbudidaya kanggo kamulyanmu ing besok tembe wuri supaya besok kowe bisa dadi raja utawa narindra mapan ana negara Ngastina. Kowe kudu nglakoni tapa
mapan ing alas ganggo wrayang gayo wahyu. Pangapunten ingkang agung Kanjeng Eyang kula nek babakan tapa brata ngaten kinten-kinten kok awrat. Peda apa kula dadak lumebu sak lusuk mapan wonten sajroning wana. Wong jar mapan wonten ing kasatriyan Saroja binangun kemawon sampun ora maos kepenak urip kula. Wis ora kurang sandang, ora kurang pangan, ora kurang apa Kanjeng Eyang. Jaluk apa kari apa pengin menapa kemawon kari perintah. Keneng apa kok dadak mapan wonten jroning wana waduh kula mo Kanjeng Eyang kula ini cari jiwa seni lho seniwen ya ngene ya Nger perkara kowe ora gelem monggo ning ki dina perintahipun Bapa Kang Kapornyata dina iki jeneng sira kudu budal mapan ning alas ganggo werang areng rampun ya Nger kula mau kudu budal dina iki kula kula putra ningsun Dewa Sangke pisan lawan jeneng ingkang ayo kuline gunung kudu dadi iki kula Asmana Mandra Kumara. Kenjing bidal moro saking roning raja Sri Nata
Gumolong mring madu para puspita wangsalan semu kepareng kula nyuwun dawuh katrangan saking paduka angger anak Mas Sombo. Menapa tamtu badhe lumebet mapan wonten salebeting wana kanggo wirayang tanpa nyuni diparilah dhumateng Rama inggih menika Kanjeng Kaka Prabu Kresna. Yen ngantos kadirengan kaliyan Kang Rama mindah baya duka menapa ingkang paduka tampi Raden. Paman Setaki. Jroning urip ana ing Madyapada kuwi aja nganti pisan-pisan duwe rasa mangu-mangu. Lire. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Iya, iya. Niatku wis golong tekadku nggon kepengin lumebu mapan ana jroning wana gangga wirayang. Ya.
nggonku kepengin gayuh wahyu kuwi tak niati sedyaning senajan to Kanjeng Rama diwaji ora ngeparengake ning tetela Samba ora bakal mundur. Niatku ora bakal mundur ing Kuntur ora bakal mendho ing bebaya. Ternyataning besok mulyaning uripku ora gumantung mapan tangane sapa-sapa. Mulyane Samba, tentreming Samba, nggonku kasembadan gegayuhanku ing besok ora gumantung marang Rama Dewaji. Ora gumantung marang jeneng sira Paman Setyaki. Ya ora gumantung marang cantelan apa wae. Ning gumantung marang diri pribadi ning son. Iki. Nggih. Aja tengengesan. Iki wos lho iki. Arembuke Samba iki wos. Aku ora gejok. Lho gejok menika menapa? Geguyonan iki lho, gojek gejok. Nggih, pangapunten Agung. Menawi pancen lekasih mugari paduka Raden Mas Samba kados mekaten nggih menawa monggo kemawon kula namung nderek nyengguyung dipateng paduka muga-muga kemawon saat kasembadan sedya paduka nggayuh wahyu cakraningrat turta upamaning besok kelakon aku bisa nggayuh wahyu cakraningrat gelem ora gelem Samba kasinungan derajat luhur bisa nurunke darah turuning ratu Isi. Iki mlinggih apa ngenyek? Yen to besok kelakon aku bisa nurunake darah turuning ratu, mongko sadurunge aku nurunke darah turuning ratu aku kudu bisa dadi ratu wis dhisik. Yen aku dadi ratu, aku ora lali karo kowe. Sing melu sara mlebu ning alas ganggo wirayang. Iki. Liripun kula badhe yen aku dadi ratu patihe kowe Pakman. Pakman panjenengan kowe dirungokke wigati kali mboten kok ora ana bedane. Mula dina iki aku ora bakal gigrek mlebu ana alas ganggo wirayang. Kowe ngerti apa sebabe diarani alas ganggo wirayang? Merga mapan dumuning alas kuwi mapan ana tepis wiringe Bengawan Swilu Gangga. Iki. Jroning aku Tapa Brata aja nganti kok tinggal mancing. Jroning aku Tapa Brata aja nganti kok tinggal kluyuran. Jroning Samba Tapa Brata aja nganti kowe inceng-inceng wong siram jamas mapan ana jroning Bengawan Swilu Gangga, ya? Iya. Saranduning badan, saranduning awak, wiwit saka jiwa lan raga kudu diresiki. Racun-racune ati kudu irung, ilang. Racun-racune ati kok irung iki lek ndledek piye kowe? Racun-racune ngati kuwi kudu ilang kayata bangsane Rideng Kisrai Jawi Merakil Dawen lan Open. Samba kudu iso nyingkirke. Kowe kang mapan ana sandingku. Aja nganti pisan-pisan kowe ganggu. Ji, ampun cedak-cedak. Apa? Ababipun. Njange. Ayo, Paman. Laku jantraku ninggalke Ndarawati bebasan telik sandi Mangindrajala. Lirik aja nganti kadirengan dening sapa wae. Luwih-luwih Kanjeng Rama Dewaji, ya. Kudu kok simpen iki. Nggih, wis tak dawuh. Mlaku dhisik yen ana pringga bayaning marga tak pasrahke marang kowe calon patihku besok, ya. Sing ati-ati. Nggih, wis tak dawuh Raden, wis tak dawuh. Lu dadi ratu wis kaya ngene. Sonya ora sangka wiyan. Amung lir gumampang letek mancala. Iya, Mas. Buku sing sewa ulun. Amung laman-laman
sedasa patenya ical Tiaki iki. Hop hoi. Hoi. Ha. Ha. No. Ha. Hop hoi. Ha. Hop. No. Ha. Hey. Hey, ora minggat, ora minggat. Hop, hey. Mudar kowe. Wah. Woi, iki jalamu. Ah, hot.
Ayo, gek rono. Kok he rono. Parat dudu karepe dhewe. Diteresku amen loro te nyopo. Nah, oh. Hop, hei. Dar wis tiaki keparat dudu karo pede. Oh. Ha, hei. Iki jalam. Hop. Ho. Nah. Ah. Hop, ho. Bos. Ya. Ha, hei. What? Bos. Oi. Ha, hei. Ha, ho. Hei. Oh. Hop, hoi. Bos. Ha, hei. Tap. Go. Oi. Oi. Ha. Ha. Ha, hei. What? What? Go. Oi, ya. Wah. Hei. Dan ora apa-apa. Ayo maju. Wah. Hei. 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 Aduh mati. Oh. Hei. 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 Fire. Hei. Deh, tunggale. Ayo. Hei. Nyoto prawireng ayudha. Nyoto prawiring ayudha. Sile ungke tangka tindhe. Wah. Beda kan padatan wis iki. Ora parah. Tangkep Jojo Wira Laga
Rampung nyawamu Siagi. Lila lampus labuh praja. Nyimpang dalan Siagi besok ora gelem sakti kewadine Kurawa bakal liwat papan kene lumebu mapan ing alas kanggo merayang nderekke Raden Mas Lesmana Mandrakumara minggir babu keparat kowe waleh urip kowe Siagi pengen tak lunasi nyawamu kowe Siagi buktekno tembungmu wes wah wayo kowe ho wayo hop ya Mundura Sultayu tak musuhane saling musuh Bambang Swatama ayo ayo anyar iki edan put boy wayah boy wah wayah Enjing bidal kumurung
saking jroning praja kunging kang kala asma Siagi. Yo, siagi kowe. Yo, siagi kowe. Cangkeme. Kowe Jaya Jatra, dasar kepanyata. Ora pun dadak kok kan wis tinimbangane tamat uripmu luwih becik nyimpang dalan le siagi. Tibane ki mengko mudhar dadakan. Besok ragem saiki wedine ayo Kurawa. Ajane kowe jen 1000 bareng maju sayuta bareng mara. Setyaki ra bakal mundur jangkah. Wah, edan. Hayu. Edan mlilik mripate. Lho, sik menteleng yahene. Edan. Wah. Kakean perceko kakean tumindak kakean segak mudar njer babak ndepani lemah nyatane ketipan tangane Raden Setyaki ora mindho gawe utang perang urung karuan jugat perang ki ana aturane ora syukur danding wah angkeme ngono ngakune pangeran Pati Dursasana ketipan tangane Setyaki ora pindho gawe gedhe cilikku najan karo kowe adoh nyatane kowe kasoran yuda macake gemagus marang tiba perang ora mindho gawe ayo tangi yo nek panjenengan tangi ayo tangi yo